suruh munyuk. Ayo, assalamualaikum. Aduh, geng tau. Ayo, mak mulai. Nggak mau dilem. Iya. Apa nama mam juk mangan? Juk mangan oleh pera? Juk mangan. Lah delok guys iki lho keti. Gawe teras tanggaku ya Allah. Dewean lek. Dewean. Anu tak kuleni piye lek? Aku yo kuli lek ning omah. Eh yo nyekel-nyekel kabel apa-apa ngono lho lek. Oke guys, mana mau buka no duit aku sampai sangat nih ada api anu mana guys? 90 Sultan juga katoan nih. Saya aku tak jenguk bro. Ngeri. Oh my lo, jos ya ini mesan. Ima, sebenarnya pak tukang kok. Dik, kamu kemarin bek mamahmu lah. Numpak Scoopy. Rana para Yo, yo bro. Guyu deh deh. Ya bro. Do aku ngomong kena udah dendam iki re. Ora lah bojoku ning omah kok. Heeh, Pak iki lho. Iki partner apa bertukar barang ikan lho lek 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 katam jenenge. Iya, lek katam. Iya. Iya. Ora ngetau kok mau dadi apa. Arek mbok sulung-sulung nek aku lek aku lek. Kamu kan cantik. Ini ya, ini lho guys. Cahayu, namanya siapa sayang? Adinda. Adinda, oh Adinda, kau tak kasih karian kena apa? Pirang tahun, maksud pirang tahun. Gak bobo, ya ampun, gak bobo. Anak, es pulang tahun kita. Nubah sih. Horrible. Ini Mbak Sandra nganu sih, apa sunat? Kesunat loh, iya. Enggak, ini anak anu nih. Abdul, misanan. Misanan nih, guys. Tak kira anak eh. Ada yang nanti loh. Siji, kalau lo anak eh, siji. Ini tunggal. Kalin. Sama enggak? Tapi meteng nih kita. Jo. Amin. Kabro kok. Cewek dan cowok lah. Dua ya. Oh, wis dua. Arek kowe lah. Arek iki nomor 3. Kebalikane no. Iki wis padha mbek anak lho iki. Dik, kebalikane sing nyekel iki lho, HP kongkon anu meteng wong e. Iki lho kongkon meteng. Iya. Awakmu lagi siji kok. Perjalanan kuwi jek adoh iki. Dewi, sama Dewi, apa lah? Masalah hormat bocah ke rumah. Nek adik iki dadi kanten langsung anu kok, Dewi kok dek ra ora aku kok. Lah aku tak jejer elek loro, dadi kene siji kono siji. Dene klo mae wis pasangan iki tak bisa aku wae urung kok. Lah lek iki wis mulai. Wis bari penan malah iki malah terakhir iki ku. Deh. Kok karek ngecet. Lah kowe wis dibayaran itu kan. Tukang itu bayar sak berkak lu sini. Iya bro. Bapaknya lah berbunyi. Iya, kalau aku ya. Wah, aku mulai nek awan jadi kuli, Mas Am. Nek iso dhewe cah, aku ra iso. Iya, Pak, tapi delok wis bagus ge so mendek ne wis. Alah, jagi. Aku sak mule. PR-e jagi ngurugi ya, Papa, urugi plester. Yo, ngenem karek plester nek aku plesterku wis tinggal sing luar. Kok karek sing luar sok mbien nek direcekine. Sing luar ndi le, Bro? Enggak. Kan aku wak, kan jabone terasku sing bawah. Mulane dolan, dolan. Aku ora tau metu lagi selalu terus. Dari ani duwe em lombok gopo. Lah kae opo? Ate kandro opo iki? Cara ngek-ngek. Ngek-ngek ngono. Ya wis ayo mulai tuh. Mane gegeden, mane anu. Nek cilik-cilik ngono wis apik kok ana. Lah kok sak meten tek. Rumah saya ini lebih gede, entah ini. Nenek kaya gini, enggak mau tahu sampai nanti. Ya, sejurnya sampai 10 meter apa naik. Sejur loh, Mami. Nenggong itu sampai 10 meter. Apa yang ini lagi loh, Dik? Dik, bangun. Lek, disambi lek jaminannya kok anak aku terus gak disambi. Terus gak pengen aku. Terasa, aku pengen aku. Terasa. Biar lek. Mulai, pas lek, aku pengen mulut gak enak. Makasih, Bu. Tersingkat ini. Hei, hei. Sehat-sehat, lancar, tiap edang ewah kok aku kandani, oke? Dadah. Dikandari lah. Papamu nendi? Yo, nang Surabaya lah. Papa iki lho, Pak anu. Dari uang. Pak Miki iki?
Pak ini mah, darono mampir. Kok kok wis biasanya wong nilik-nilik ya aku karo ndek lampu ora tau sik iki. Lah saiki mongkon aku no, Bro. Yo yo. Ayo Le, monggo Le. Oke, ayo Mbak, kita pulang. Ayo mae. Omae lo wis jos, guys. Mbak Yani aku pokoknya iki tanggaku iki yo. Keri. Cing, sendut beratus gak sandalan, cing. Loh, ciri, guys. Wah, aku dulu kalau guys tak terus ayut, guys. Bareng review omae Mbak Chandra. Tak dulu kok Mbak Deni aku bakar-bakar kok tutul. Dutang. Amit, Mbak Putun yang melewati, Pak. Halo, Mbak Putun yang melewati, Mbak. Bakul yang gerandol-andolan yang ngono kuwi, Mbak. Bakul itu loh, guys. Bakul yang gerandol-andolan yang ngono kuwi. Waduh, tak tekek ya, wongi. Aku dulu. Mbak, aku ki lho. Rasane wademen ya tuku sebelah mang rasane. Aku iki nganu, Mbah. Ndek utang ndek nane lho, Mbah. Walah. Mesti dibaten ngene. Manak lho ya. Lah yo kene, Mbah. Iso tuku semen ra kelar nyaur utang iki jelas. Tak kongkon manak. Wis tak rasane ketok ora gawe. Yo. Lah iya, Mbah. Manak. Ya iya yo, Mbah, anak-anak yo, Mbah. Ini manak ora dianake moh takon mulih. Bujang kok, apa yang sudah? Anak, korong atu sewu. Duh, iya kok, pernah aku gede korong atu sewu. Gak pas. Aku kayak es kok. Es semani bakul deh. Es apa? Sayang. Bah, aku sumu ya, Bah. Ya, itu kan ngomong dulu, lebih dengan aku sumu enak. Aku ya, hijau. Ya, aku pada nama siapa? Es semani bakul deh. Alah, kecut. Korong atu. Melon. Melon, seneng. Melon siji, taruh siji, guys. Mbah Raji es, Mbah. Enggak tahu Mbah nih es. Ngomongnya waras ora tau ngopi. Mbah nih es. Kok gak kabeh. Duwe ae kae baru. Baru ya es. Aduh nek duwe ki ya. Mbah. Dadi semen nih Mbah duwe. Duwe dadi semen nih Mbah. Dapi ye, Mbah. Jare nek Mbak Dini kendang ewoh, Mbak. Iya. Tak kendang ewoh. Kendang ewoh. Apa penan? Jare Mbak Raji, kendang dadek oh kendang ewoh. Duh. Ya apa? Mbak Raji baru mau tantang ini dan kene iki. Ya apa? Taruh satu. Taruh siji, melon siji. Heeh. Iki bakule lagi semangat. Telak kok sesuk. Dewe dino, dewe cerita. Ya Allah, Mal. Karo bakarane gablek ora, Mal? Wong aku ndhewe. Eh? Aku ndhewe. Aku ki wonge sem-sem, aku nek kesel sithik. Aduh, aplah-aplah. Ae iki. Betul ora botol wis kok arang. Sanden ya. Ya buka tas kae kowe tok iki. Ih, kowe ora tak critani ki mangan kan bakar-bakar gede mbokku kalau ya. Iya. Duh. Oh, bekakase kok metu kabeh dodol aku tak bayar utang aku ya ngono. Oh, alah. Lagi ini mau? Iya, terus aku Rene 200. Aku 200. Bodoh. Lah. Oke, tak kok kowe. Gimana lanjutan nih Mel, tak lanjut yeah. Nih. Konten iki kafir lanjut-lanjut goyah yo guys yo. Kene apa? Lempok rapi, nanti pegawai apa-apa ya? Males, biasanya ya walau gawe sampai kaki. Lajo, kalau kayak soalnya lebih aku yoyo ya. Gimana pelah-pelahnya, bukan dari kota nak yoyo. Lajo, buah piye ngono kuwi aku dhewe yo ngumun. Ambek Hendi kuwi iki padha, kowe dadi Mbak Hendi nang pantes yo. Ya kok gak mangan ngono. Ini ki yo yo. Lah wis kesel dek dek nek. Kesel ta? Yo, Mbah. Lah aku bar opo? Iya, Mbah, coba. Alah, gambar tok. Eh, kuwi ndek iki anu. Serangan pacar mbok tuku opo, Mel? Aku ah. Heeh. Tuku beras. Tuku beras guys, aku yo tak go tuku jajan. Lah wong aku gak dodol iki bar kuwi. Pengine nek bengi lo gak dodol aku. Lah bentar. Lah yo gak popo sampe dengan oleh kuwi piye lah ya Allah.
Utangnya piro, Bos? Bakul anyaran. Telek, Mbak. Iki bakule dak nyengan, Mbak. Yo, bakul anyaran nak balik anyar, Mbak. Dhewe arep ngono bosen. Heeh. Engko anu yo ngwakrek yo Mbak ketitir. Terus kadhen yo. Kuwi piro dadi? Aku enek 3 minggu lho yo. Dak ayo makane. Gak mau genepi sawulan ya. Iya, Mbak. Sangewu, embean sangewu. Unlas. Iya, iya, wis suwi tenan iki enak. Dintekno dhewe. Antekno dhewe tak gawe konten, iya. Bedrak mangan seblek ayam ayang bebek kada dia kono yo kulit dia kaya mel yo kono apa tak gawe telat apa tak go dodol pret pangan dewi pret nya mel jiro lupa 18 yo yo wis aja mbok baten iya Mbak eh aku kok pe dodol lok dipengi ra dodol Raya, bukan kelonai. Ya, ya ampun. Selamat nyanyar. Astagfirullah. Ngarep kok kelonai ngarep. Heh. Iya mbak bocah. Boleh gue nanyar suasana baru. Eh, gede lo. Pindah ke pengen di jebo, buk di jebo, buk kayak kereh, aplah-aplah terus ya. Mampir. Sorry, kayak ganti sendiri. Kiri. Bos, mbak aku. Ya, di baraku. Oh, rambut wedok, oh. Oke guys, sudah bayar utang Mbak Deni lali di nane. Turneh ki wonge, apa sesuap pindah bayar ki wonge terusan price suwi ngantek. Iki mau lagi dodol lagi main untuk kurah ki ngan pemirsa. Aku kan ngobong-ngobong dengar pemain mae. Ngobong-ngobong tidak terus tak ingu. Buka kasih nih ngarep aku yang ngono guys. Lo langsung ya terus aku rono. Ya wah ya, teh ngono ya. Hei. Pojok kulon. Endi? Kakak yo bledos yo. Apaan sih bledos? Dhuwur oh. Yo ora. Pojok kulon. Halang kok delok dhewe ya wis pemirsa. Wis dadi terus tak bayar. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Pojok lali di share. Sebanyak-banyaknya di bawah iklan aja skip dan terus bayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hae hae ya dadah. Hei hale ha. Dah mangan kae bek jangan. Terusan rawoe bakwan jagung ta man sik sak rumah magrib. Mau mangan ber magrib wae kok. Wis sampe iki. Wis. Lek apa tiap ana ya? Sing retak. Guys, aku apa yang omong? Jerine tanggoku apa turu kamar. Lah aku omong. Iki lho wis tak resiki kamarmu karep njom. Mah. Mah, turune kene sik. Enggak bunyi. Si iso pindah ning kamar. Guys. Yes, yes. Memang striko penyetriko bisnis. Udah nyerat triko. Oh, gitu. Ambek jangan sing mbok ngetwi ya. Enak ora.